يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، لرضا الله ومن شفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ولهدنا الصالح ولمن نوى به سلفنا الصالحون. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سيد الأنبياء والمرسلين وعلى الصالحين وصحابة التابعين والعلماء إلى المسلم المخلصين وجميع الملائكة المقربين، قدر الجيلاني سمو الشيخ الغزالي، ثم قصد من المصنف هذا الكتاب إرشاد العباد إلى سبيل الرشاد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ثم خصوصا مؤسس هذا المسجد، صاحب الجهل في هذا المسجد، الفخامة الرجال في تعمير هذا المسجد، ثم خصوصا روحانية الحضور في هذا المسجد ولهم ولجميع حاجاتنا في أمور الدين والدنيا والآخرة، ولجميع أهلنا يجعلهم مساكين ومرضى الرحمة، وإلى جميع مرضانا اشف مرضاهم يا الله، ولجميع والدينا وتلاميذنا الذين يطلبون العلم وكانوا. سأل الله تعالى بعلوم بارك الله في علوم وجعلنا الصالحين والصالحات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Para alim, para kiai, ibu nyai kang tansah kita taati, para hadirin wal hadirat, jamaah sedaya ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo kesempatan ingkang sae menika sareng-sareng puji syukur dumateng Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kenikmatan, kesempatan ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sami hingga dalu menika saged hadir malih wonten masjid menika sareng-sareng nindakaken kewajiban ugi kesunnahan. Mugi sedaya tansah dipun Allah dados amal ingkang salehah, manfaat, maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam tansah tuju dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjing wonten dinten akhirat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, semoga kita lajengaken kajian kitab kita halaman. 717 wonten bagian ngadap. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: thalathatun tahta dhillir rahman azza wa jalla yawma la dhilla illa dhilluh. Qila: man hum ya Rasulullah? Qala: man farraja an makrubin min ummati wa man ahya sunnati wa man akthara salata alayya. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam ila akhir. Bapak Ibu yang kita muliakan, taksih bahas tentang fadilah maos solawat. Setunggalipun riwayat niki dipun jelasaken, sejatosipun Kanjeng Nabi niku nate dawuh: salasatun tahta dhillir rahman, wonten tiga golongan ingkang badhe pikantuk pangiyup-ngiyupipun Allah ingkang persifatan Rahman Azza wa Jalla. Kapan niku? Yauma la dhilla illa dhilluh, wonten dinten kang boten wonten iyup-iyup kejawi iyup-iyup saking Gusti Allah. Ateges mangke nalika dinten kiamat, dikala manusia menghadapi kesulitan besar, menghadapi berbagai macam kerepotan dinten kiamat, merasakan panas dan seterusnya, tiga golongan menika ingkang badhe mendapatkan iyup-iyup perlindungan saking Allah. Qila: man hum ya Rasulullah? Dipun aturaken, sinten tiang-tiang niku, Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab: qala man farraja an makrubin min ummati, yakni tiang-tiang ingkang ngilangaken kesusahan saking tiang-tiang ingkang diparingi kerupekan, min ummati, saking umat ingsun. Nomor satu, orang yang dijanjikan mendapatkan perlindungan Allah niku orang-orang yang menghilangkan kesusahan dari saudara-saudaranya yang diberikan kesempitan dari umat itu Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Bapak Ibu, kulo panjenengan ini boten usah khawatir bahwa manungsa niku satu poin, dia adalah makhluk pribadi. Yang kedua, dia adalah makhluk sosial. Maka praktek yang kedua sebagai makhluk sosial, saling menolong, saling membantu, itu adalah satu hal yang sangat baik dianjurkan dengan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kulo jenengan dalam kondisi lebih, lebih secara waktu, lebih secara material, lebih secara ilmu, ini kesempatan besar bagi kita memberikan bantuan kepada orang-orang yang kurang dalam hal tersebut. Dalam beberapa contoh mungkin saya kita aturaken, wong urip niku kan seringkali mendapatkan himpitan, mendapatkan cobaan. Lek wonten tiyang ingkang gadah utang ngoten, sakjane wong sing duwe utang niki sing paling mareng dikapakne ngene iki. Disilihi duit iki, didongakne tok apa disilihi duit iki? Ki disilihi ya, cuma donga-donga ngono ya akeh tunggal iki. Kira-kira pas ra duit ngoten, utangnya akeh, salah satu hal yang paling pas bagi dia adalah diberi bantuan. Kalau pemberian bantuan dalam rangka napa nggih, ngilangaken kesusahan. Koncone kok ketok deleng-delengnya, aku atau mbak sampean kok lemes ngono. Aku lemes gak krono kurang darah, gak krono luwe, gak mikir utang ora kesaur sahur misalnya. Nah, ini kesempatan untuk menghilangkan kesusahan atau kesusahan-kesusahan yang lain. Ketika jenenge menungso menika dicobi kalih Gusti Allah kehilangan keluarganya, mungkin pasangan hidup ibu ingkang dipun pundhut kalih Gusti Allah, mungkin putranipun ingkang dipun pundhut Allah, atau orang tua yang. Dipanggil oleh Allah, ini juga kesempatan apa? Menghibur mereka. Dihibur dengan berbagai macam cerita tentang pahala yang akan diberikan oleh Allah ketika tiyang menika purun bersabar. Niku ngeten-ngeten iki ternyata hal-hal yang penting. Menawi yang paling bijak bagi kula panjenengan, Ibu, pun ngantos kita itu menyepelekan berbagai macam bentuk kebaikan. Kebaikan yang menurut kita kecil mungkin satu saat itu bisa saja bernilai besar bagi orang lain. Jenengan ini nuturi bolone, koncone ngaten nggih. Menurut jenengan biasa mawon. Tapi kalau orang yang jenengan ini omongin ini pada betul-betul butuh support, butuh-butuh motivasi, kadang-kadang itu menjadi hal yang luar biasa. Dia bisa bangkit dari keterpurukan, dia bisa bangkit dari apa ketidakberdayaan gara-gara diomongi. Maka sekali lagi, kebaikan sekecil apapun harus senantiasa kita jalankan karena siapa tahu kebaikan yang kecil itu akan bermanfaat. Dan kulo jenengan kita yakin satu nilai kebaikan itu akan dipun balas oleh Allah Subhanahu wa Taala. Niku nomor setunggal. Nomor kalih, tiyang ingkang badhe pinaringan iyub-iyub saking Gusti Allah wau, ومن أحيا سنتي, orang-orang yang menghidupkan sunat-sunatku, tiyang-tiyang ingkang murid-murid sunatipun Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita ngaos, kita badhe menemukan banyak keterangan apa saja yang dicontohkan oleh Rasul, pakerti-pakerti, akhlak-akhlak ingkang nanti dilakoni Rasul. Monggo niki berusaha dengan sekuat tenaga dilakoni kangge napa? Niat murid-murid sunatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang Kanjeng Nabi niku misalipun seneng nglampahi poso Senin Kemis. Jenengan ini yang lek poso niku sunate Kanjeng Nabi, yang niat murid-murid sunate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku seneng nglampahi salat wonten wekdal dalu, salat tahajud lan lintu-lintunipun. Jenengan nglampahi niku dalam rangka menghidupkan sunat-sunat Kanjeng Nabi nggih monggo. Panjenengan berbuat baik kepada tetangga, kepada tamu misalnya, kepada makhluk yang lain, itu juga hal-hal yang dicontohkan Kanjeng Nabi. Insya Allah bagian-bagian dari perkara yang akan dibalas oleh Allah nanti di hari kiamat. Yang ketiga, ومن أكثر الصلاة علي. Yang nomor tiga adalah orang-orang yang memperbanyak membaca salawat kepadaku. Kata Nabi, tiyang-tiyang ingkang ngathahaken maos salawat dumateng Kanjeng Nabi. Ini cocok kalih bahasa kita niki. Jangan pernah meragukan bacaan yang namanya salawat. Selain pada bab-bab yang lalu kula jenengan sampun membahas zikir-zikir yang dibatasi waktu, yang tidak terbatas oleh waktu, sampai membaca Al-Quran, dan hari ini berkait dengan salawat niki bacaan-bacaan ingkang saged dipun praktekaken gadhahi fadilah yang luar biasa, manfaat yang luar biasa, khususnya bagi orang yang mengamalkannya. Jadi bahasanya itu أكثر. أكثر niku fiil mutaaddi, artosipun lek akeh niku wonten, ini ngekehaken, memperbanyak. Jadi memang bukan cuma satu dua, memperbanyak mestinya dalam jumlah yang lebih banyak lagi. وعنه صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي في كتاب لم تزل الملائكة يستغفرون له ما دام اسمي في ذلك الكتاب. Dipun ceritakan malih saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau dawuh, sinten tiyang ingkang donga selawat ing atasku, ing atase Kanjeng Nabi, في كتاب ing dalem kitab. Berarti boten diucapkan tapi ditulis, menuliskan salawat di dalam kitab. Kitab bisa bermakna buku katanya. لم تزل الملائكة, maka malaikat tidak akan berhenti untuk memintakan ampunan kepada orang itu ما دام اسمي, selama namaku, nama Kanjeng Nabi, في ذلك الكتاب, ada di dalam kitab itu. Saged ditampi, Bapak Ibu, nggih. Kula jenengan biasa maos sholawat dengan lesan, tapi ada keterangan barang siapa yang menuliskan sholawat di dalam buku, di dalam kitab niku, maka malaikat akan tidak henti-hentinya memintakan ampunan kepada orang yang menuliskan itu selama tulisan salawat ada di kitab tersebut. Kalau malaikat mutaki, kalau di dalam dunia pesantren, pesantren-pesantren salaf klasik, bahkan mungkin yang modern gitu, salah satu ciri khas para santri niku senengane di dalam kitab di bagian awal itu tulisan yang sering kali kita temukan. Pertama Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tulisan kedua biasanya adalah tulisan ini. اللهم صل على سيدنا محمد. Berarti niku wau insyaallah dawuh Pak Kiai ini niki nggih mendhet niki bahwa selama bukunya, kitabnya, baik kitab kuningnya misalnya untuk ngaji atau kitab sing nulis kitab putih nih kok ditulisi sholawat, maka malaikat akan senantiasa memintakan ampunan kepada yang menulis itu. Mungkin hari-hari ini kita akan jarang menemukan seperti ini. Kadang-kadang yang kita temukan itu teng buku niku nggih tulisannya dhewe, baru terus gambar-gambar tadi. Pokoknya bocah sing gambar, gambar-gambar. Bahwa menawi niki ilmu baru, Bapak Ibu, kalau jenengan niki ningali bukune anak-anak teh putu ngoten nggih diselebat le do ayo ditulis niki, ditulisi bismillah, ditulisi sholat, berharap mendapatkan kebaikan dari tulisan itu. Terus yang kedua, Bapak Ibu, bahwa menawi mangke kula jenengan niki menuliskan bismillahirrahmanirrahim, menuliskan sholawat niku, kita tidak akan berbuat yang seenaknya kepada buku itu. Lah, di dalam kitab Ta'limul Muta'alim, pembelajaran untuk orang-orang yang belajar, maka di sana dinyatakan untuk mendapatkan sebuah ilmu yang manfaat, yang barokah itu ada banyak hal. Beberapa di antaranya jelas karena anak ini sedang mencari ilmu, dia harus hormat kepada gurunya, kemudian hormat kepada ilmunya. Salah satu piranti untuk mendapatkan ilmu itu adalah bukunya. Makanya pun lek tiyang ngaji niku karo buku sing di ngaji mau dihormati tenanan. Caranya piye? Yo dihormati dalam rangka nalika beto buku niku ngati-ngati. Ya dipondong ngoten niku lagi. Jadi nggak usah ngaji, pangapunten nggih. Buku diselempitne teng sak celono, ditekuk, diselempitne ngoten. Terus utawa dikekne mburi ning sandinge napa nggih? Bangkekan ngoten. Kadangnya dimasukkan di dada. Niki lek cara ilmu-ilmu napa taklim niku kurang tepat karena kurang penghormatan kepada ilmu. Mambu keringet, mambu nopo ngaten niku nggih. Sing tepat nggih diparingi tas dan dibawa dengan penuh penghormatan karena ini adalah bagian memperoleh ilmu yang baik yang insya Allah bermanfaat. Kan boten napa sembrono bagi. Arep nekuk-nekuk buku kan enak, ya Allah. Lah, buku mau tak kayak bismillah kok, tak kayak sholawat kok, tak tekuk-tekuk. Mungkin harus tinggi pet itu ya eman-eman karena merasakan di dalam buku ini ada kalimat-kalimat yang mulia. Jadi monggo mangke saged dipun praktekaken, dipun warak-warani dumateng putra wayah niku. وروى التيمي عن زين العابدين أنه قال علامة أهل السنة كثرة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dipun riwayataken saking At-Taimi, saking Zainul Abidin. Kanjeng Rasul dawuh, alamatu ahli sunnah, sebagian atau tanda-tanda dari orang-orang yang mengikuti tindakipun Kanjeng Nabi, kasratus salat, nggih menika ngathah-ngathahaken anggene maca salawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan nate mireng istilah ahlus sunnah wal jamaah. Kita potong ahlus sunnah berarti mengikuti apa-apa yang diucapkan dan dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Tandane napa wong sing mengikuti ahlus sunnah? Nggih menika ngathahaken anggene maca selawat dumateng Kanjeng Nabi. Wa dzakara Ibnu Jauzi fi Silwatil Akhzan anna Adam alaihi salam lamma rama al-qurba min Hawa talabat minhu al-mahra. فقال يا ربي ماذا أعطيها؟ قال يا آدم صل على صفي محمد صلى الله عليه وسلم 20 مرة ففعل. Riwayat malih dipun tuturaken saking Ibnul Jauzi ing dalam kitab Silwatil Akhzan. Cerita niki cerita sejatosipun Kanjeng Nabi Adam alaihi salam, nabi yang pertama, manusia yang pertama niku nalika nejo sapa Adam al-qurba ing min Hawa, saking Siti Hawa. Artinya ketika Nabi Adam hendak menikahi Siti Hawa niku wau, talabat minhul mahram, akhiripun Hawa, Ibu Hawa niki minta mahar dari Nabi Adam, minta mahar dari Nabi Adam. Nah, terus disuwuni mahar ngeten niki, Nabi Adam nggih matur kalian Gusti Allah, "Ya Rabbi, madza utiha?" Duh Gusti, nopo ingkang mangke badhe kula paringi dumateng Hawa? Kira-kira mangke napa nggih? Mahare emas, perak, nopo? Lek sakniki kan ngoten niku. Lek teng mriki boten ngoten nggih. Bibar tanglet ngoten, qala Allah dawuh, "Ya Adam salli ala Sofi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Adam, solawato gini wong pilihanku Muhammadin, Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata Allah perintah Adam, mahri sampai cukup maca sholawat ini Kanjeng Nabi Muhammad 20 maratan, ping 20. Fafa'ala, monggo Kanjeng Nabi Adam nindakaken ngoten menika. Pun nggih. Tapi cuma saat ini kira-kira model mahar ngeten iki mboten patek usum nggih. Kadang-kadang wong wedok iki mungkin nggak terima lagi ini. "Dik, tak mahari sholawat, aku iso dhewe." Ya, biasanya ya berupa benda yang bisa diambil manfaatnya. Biasanya itulah yang dinamakan mahar, pemberian seorang suami kepada istri ketika ijab qabul menika. Qala Ka'bul Akhbar, أوحى الله عز وجل إلى موسى عليه السلام في بعض ما أوحي إليه، يا موسى أتحب أن لا ينالك من عطش يوم القيامة؟ قال إلهي نعم. قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Wonten dawuh saking Ka'bul Akhbar, Allah menika paring wahyu dumateng Nabi Musa alaihissalam ing dalam sebagian barang ingkang dipun wahyuaken dumateng Nabi Musa menika. Dawuh Allah dumateng Nabi Musa niku ngeten, "Atuhibbu, ana ta demen sira, apakah kamu suka, Musa, an la yanalaka min athsyin, yen to ora ngenani ing sira, min athsyin, apa ngorok, ngorok ngelak? Sukakah kamu, Musa, jika nanti tidak sampai merasakan haus yaumal kiamat, ing dalem dina kiamat?" Ditangleti ngeten nggih. Langsung kemawon Nabi Musa jawab, "Qala ilahi," duh Pangeran kula, "Na'am," inggih. Qala fa'aktsir salah. Allah dawuh, "Fa'aktsir," mongko ngekeh-ngekehno sira as-salata ing maca salawat ala Muhammad ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampai wonten dawuh wonten iku, padahal Nabi Musa itu kalau hidupnya adalah sebelum Nabi Muhammad ini. Bahkan kalau dilihat secara kalender, kehidupan Nabi Musa ini sebelum Masehi. Lah, Kanjeng Nabi sekitar 570-an, 571 Masehi, Nabi Musa sebelumnya, karena perhitungan kalender 1 Masehi itu semenjak kelahiran pun Isa Al-Masih. Isa Al-Masih tahunnya Masehi itu 1 Masehi dan Nabi Musa sebelumnya. Berarti dilihat di dalam kalender-kalender di buku-buku sejarah itu sebelum Masehi, ketika peradaban Mesir kuno niku. Waruwiya anna musyrifan min Bani Israel lamma mata ramu bihi fa'ahallahu li Musa alaihissalam an ghassilhu wa salli alaihi fa inni qad ghafartu lahu. Qala ya rabbi wa bima dhalika? Qala innahu fataha Taurat yawman fawajada fiha isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasalliya alaihi faghfira lahu bidzalik. Dipun riwayataken malih pun musrif min Bani Israel, setengah saking tiang-tiang Bani Israel menika, lamma mata, nalikane sedo sapa musrif, romu, mongko padha buang sapa Bani Israel bihi ing musrif. Ketika meninggal si musrif ini kemudian dibuang oleh orang-orang Bani Israel. Fa'ahallahu li Musa, maka akhirnya Allah memberikan wahyu kepada Nabi Musa alaihissalam an ghassilhu, tegese ngedusi sira Musa ing musrif, wassalli alaihi, lan nyembahyangi sira ing atase musrif. Jadi perintahipun Allah ken napa, ngedusi musrif sing meninggal dibuang oleh Bani Israel kalih kon nyolati ngaten. Fa inni qad ghafartu lahu, Allah dawuh, jatosipun temene ingsun teman-teman nus ngapura ingsun lahu maring musrif. Qala ya rabbi, mongko Nabi Musa punika terus tangklat ngaten nggih, "Ya Rabbi, duh Pangeran kula, wa bima dzalik?" Lan kelawan menapa dzalika temengkon pangapura, kenapa kok bisa diampuni, ya Allah? Qala innahu, terus akhiripun Allah dawuh, setuhune musyrif iku buka, fataha, buka at-Taurat ing kitab Taurat, yauman, pada satu hari, fawajada, kemudian dia menemukan di dalam Taurat isma Muhammadin, asmanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus fasalliya, akhiripun si muslim niki nyuwunaken rahmat ta'zim ing atase Kanjeng Nabi, faghfira lahu bidzalik, maka akhiripun musyrif niki diampuni oleh Allah sebab mengkono-mengkono maca sholawat. Berarti kalau dilihat dari penjelasan menika, di dalam Taurat niku juga sudah ada pernah disebutkan nama Muhammad sebagai nabi di akhir zaman. Bahkan ketika ada orang yang meninggal sebelumnya pernah membuka kitab Taurat, menemukan asma, nama Muhammad menika, Nabi Muhammad menika, terus membaca salawat dan itu menjadi penyebab dia diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fi syarafil Mustafa li Abi Sa'id anna Aisyah radhiyallahu anha. Kanat takhitu syai'an fi waqti sahar fadallatil ibratu wa tafi'a as-siraj fadakhala alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa'adha'a al-baitu bidu'ihi sallallahu alaihi wasallam wa wajadatil ibrata faqalat ma adwa wajhaka ya Rasulullah. Qala wailun liman la yarani. Qalat wa man la yaraka? Qala al-bakhil. Qalat wa man al-bakhil? Qala alladhi la yusalli alayya idza sami'a ismi. Ingkang bagian akhir niki wonten setunggalipun penjelasan wonten kitab Syarafil Mustafa miliknya Imam Abi Sa'id. Ada cerita contohipun Aisyah radhiyallahu anha, istri tercintanya Kanjeng Nabi, dipun ceritakan kanat takhitu syai'an, niki lagi jahit, kata lagi jahit sesuatu, fi waktu sahar, ing dalem suci waktu sahur, waktu-waktu menjelang pagi ini jahit ngoten nggih. Fadallat al-ibrah, jahit rada petang-petang ngaten, akhiripun domipun menika ical, dome ilang tune niku nggih. Wa sirat, lan mati lampu. Wis dome ilang, waktu sahur lampune mati, kira-kira ya kayak gini. Fadakhala ala Nabi, terus diceritakan balik pas ngoten, Kanjeng Nabi niku mlebet dateng dalem, fa'adha al bait, mongko nuli padang apa daleme Aisyah. Jadi begitu Kanjeng Nabi niki mlebet, rumah niki menjadi napa nggih? Menjadi terang karena cahaya saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki khusus nggih. Lek tingkatane kula jenengan niki lampu mati, jenengan niki panggah peteng, keluar-keluar malah nabrak itu kan. Tapi Kanjeng Nabi hebatnya ngeten. Kanjeng Nabi mlebet di waktu gelap, tiba-tiba rumah niku menjadi terang benderang. Wajadil ibrah, akhirnya pun Aisyah niki sampai menemukan dom sing wau ical iku. Faqalat ma adwa wajhak ya Rasulullah. Akhirnya pun Aisyah niki tanglet Kanjeng Nabi, nopo ingkang dadeaken wajah jenengan kados ngaten menika ya Rasulullah? Qala wailun, kata Nabi, wailun, kerusakan, liman, kangge wong-wong, la yarani, kang ora ningali sapa man ing ingsun. Qalat, terus akhiripun Aisyah tanglet, wa man la yaraka, sinten Rasul ingkang boten ningali jenengan? Rasul ngeten iki, diceritakan Kanjeng Nabi, wajah jenengan kok bersinar ngoten nggih. Tutuke dawuh niku sangat celaka, rugi banget orang-orang yang tidak bisa melihatku. Kapan di suatu saat nanti ngoten nggih. Terus akhirnya muncul pertanyaan dari Aisyah, Kanjeng Nabi, sinten tiyang sing boten saged ningali jenengan? Qala al-bakhil. Kanjeng Nabi dawuh, yo wong-wong sing cethil-cethil kuwi, wong sing medhit-medhit lho sing ora iso ningali aku. Qala wa manil bakhil? Qala Aisyah kita kelat maneh. Lho, terus sing tiyang cethil itu sing kados pundi? Qala alladzi la yusalli alayya idza sami'a bismi. Ya ki wong-wong sing gak gelem maca sholawat atasku nalikane dheweke krungu jenengku. Jadi nama Nabi disebutkan dan dia tidak mau membaca salawat, itu menurut Kanjeng Nabi adalah orang-orang yang kikir, orang-orang yang pelit. Sallu ala Nabi Muhammad. Yes. Alhamdulillah, mboten cethil tadi. Praktek kali wong praktek. Jadi begitu nopo, Bu, ada orang yang pidato, ada orang yang berbicara tentang Nabi, dia membaca atau mengucapkan asma Nabi, maka kita juga menjawab dengan sholawat. Itu bagian muga-muga kita bukan termasuk orang-orang yang dianggap pelit, yang dalam kikir dan akhirnya tidak bisa melihat wajah Nabi yang diceritakan tadi adalah wajahnya yang bersinar. Percaya menurut anta syamsun anta nurun, terus anta samsun anta badrun. Anta nur fauqa nuri. Niku kalau dalam bahasa-bahasanya penyair kan ngaten nggih, engkau matahari, engkau ibarat rembulan, engkau cahaya di atas cahaya. Niku gambaran ngaten. Bapak Ibu, beberapa ingatan sementara waktu keterangan-keterangan seputar maos sholawat sebisa malik dengan penjelasan panjang niki banyak yang kita dapatkan tentang sholawat, hebatnya sholawat. Monggo ingkang sampun biasa sholawat kita teruskan, sing dereng pada sregep nggih ditambah malih supados semakin mendapatkan fadilah-fadilah, keutamaan saking sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwaffi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamd كما ينبغي لجلالك الكريم وسلطانه. اللهم ارزقنا فهم النبيين، خذ المرسلين، والهم الملائكة المقربين، ورحمتك يا ارحم الراحمين. رب زدنا علما نافعا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. هدانا الله وإياكم أجمعين ونفع منكم. اللهم وفقنا لكم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Wetan kali, kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji, sesuk yo ngaji. Ayo.